Tanggal 15 September 2020 kepungkur aku dipethuk anakku wadon loro, Sita lan Yani. Sita mono omahe ning Banyuwangi, dene Yani manggon ing Pulo Bali. Babar pisan aku ora ngira sadurunge yen anak-anakku arep mara, merga tekane anakku loro mau tanpa ngabari luwih dhisik. Alasane pokoke mung kepengin ngedhep lan ngrumat mbokne merga anane wabah corona sing dik semono lagi nderbolo medeni banget. Bocah-bocah mau ora padha tega ngerti mbokne ijen ana ngomah. Mongko kanggoku ya wis biasa wae ning omah ijen sawise ditinggal sisianku sedo, wis kulino mandiri. Gandeng dipethuk anak wadon loro sing direwangi ninggal anak bojo ke ado-ado saka Banyuwangi lan Bali. Mula aku ya nglegani karepe bocah loro kuwi. Aku mangkat diboyong ning Banyuwangi. Saka ngomah budal jam 6 esuk tekan Banyuwangi jam 4 sore. Lakune mobil liwat dalan tol jan kaya mabur kae. Tekan Banyuwangi ana kono aku uga bisa ketemu sarta ngumpul karo mantuku lan putuku sing ana Bali. Kabeh nyelangake wektu menyang Banyuwangi sak perlu nemoni aku. Dadi ya gayeng kae turuku ning villa anyar, ora ning omahe Sita lawas sing kanggo buka usaha mebel. Mula yen mangan lan butuh camilan dikirim saka omahe Sita. Dene yen sore Sita lan anak bojone ya mesti mara gojek lan ngobrol ning villa. Nalika wayah sore padha jagongan, Yani kandha ngene, "Bu, aku duwe cerita, apa ibu kersa nyerat?" "Iya gelem wae to no. Kena nggo tombo kangen wis setengah tahun ibu ora nulis ing panyebar semangat. Ya, nek kersa aku tak miwiti cerita ya, Bu." "Iya gage cerita, tak rungokake." Mangkene ceritane Yani. Iki ceritane tanggoku cedhak ana Bali kono, asmane Pak Ketut Aryadya. Nalika wayah esuk aku arep ning pasar blanja, liwati omahe Pak Ketut. Dheweke lagi ngisik-ngisik mobile sing sok kanggo naksi. "Nuwun sewu Pak Ketut, derek langkung." "Luluku." "Oh, monggo Mbak Yani badhe tindak belanja." "Inggih Pak." "Wah, ngisik-ngisik mobil ben kinclong, benjing rak laris kata ingkang ngersakaken nite." "Inggih Mbak Yani, malah punika kula nggih bibar angsal rejeki lumayan saking Kenyo Ayu saking alam sanes." "Wah, inggih to Pak Ketut, mbok kula dipun critani mangke jenengan tindak panggenan kula kleresan Mas Bimo ugi wonten griya mendhet cuti seminggu." "Oh, inggih Mbak, dasar kula nggih sampun kangen kalian Mas Bimo, mangke kula tak estu sowan." "Estu lho Pak, kula ajeng-ajeng Mas Bimo rak remen sanget nderek mirengaken critanipun Pak Ketut." Wayah sore kira-kira jam 5 Pak Ketut teka tenan lan Mas Bimo uga wis tak kandhani. Dheweke seneng Pak Ketut sonjo, jeneng kanca raket karo bojoku. Bareng ketemu gayeng kae oleh padha crita ngethuprus nganti sauntara. Bareng aku ngetokake wedang kopi lan emping mlinjo kanggo nyuguh karo manggakake ngunjuk lan dahar camilan, aku nagih janjine Pak Ketut. "Empun Pak Ketut, lae cerita kangen-kangenan. Saniki kula kali Mas Bimo enggal dicritani angsali rejeki saking lelembut niku." "Oh, inggih Mbak, saniki kula tak cerita. Seminggu kepengker kinten-kinten jam 6 HP kula mungel ngganter. HP kula angkat,
Halo, ya benar ini Pak Ketut. Anda siapa? Saya Sukmawati. Tolong Pak Ketut, aku dijemput di pintu gerbang Hotel Intan Biru sekarang juga ya. Tolong antarkan aku ke saudaraku yang tinggal di Nusa Dua Jalan Kamboja. Oke, sekarang juga aku cabut ke tempat Anda. Estu Mbak Yani, Mas Bimo, dumugi pintu gerbang Hotel Intan Biru wonten lare estri ayu bekto koper ageng, lajeng kula celaki kalian taken. Benar ini Mbak Sukmawati? Iya Pak, aku yang tadi nelpon Bapak mau minta tolong. Oh, mari Mbak duduk di depan saja. Kula bikaaken lawang sopiran lan kenya wau lajeng mlebet mobil lenggah jejer sopir. Nalika kula sawang saklebatan kenya wau tuhu ayu, eman cahayanipun pucet sanget kados nembe sakit. Lan nalika kenya wau mlebet taksi nyarengi Jawa tumurun saking langit wonten perjalanan namung kentil kemawon, mongko jawanipun nggih saya deres. Lampu-lampu dalan sami pejah, suasana peteng nggih jarak Nusa Dua saking Hotel Intan Biru punika nggih cekap tebih dados raosipun jan nglangut punika. Dumugi Nusa Dua listrik sampun gesang. Kula lajeng taken, ini mau kemana tujuannya Mbak? Lanjut saja Pak, ini kan baru Gang Melati, habis ini Gang Mawar, baru Gang Kamboja. Kula nggih maos pelang namane gang-gang niku. Jawahe pun radi trenceng kantun grimis riwis-riwis. Lah nalika kula maos Gang Kamboja, kula ayem awit ing ngajeng kula sumerep griya gedhong sae. Tamanipun nggih asri tur padang jinglang, kenya wau alok kalian tuding-tuding. Lah itu Pak, rumah saudara saya berhenti di depan rumah itu ya Pak? Oh iya Mbak. Estu Mbak, Mas, rumah kula, mobil kula pejahi mesinipun wonten latar ngajeng pintu. Kenya wau mandhap kalian mendhet koper ingkang wonten jok wingking. Bibar menika ngedalaken tas lajeng ngrogo arta atusan abrit sauwel dipun ulangaken kula kalian criyos. Terima kasih ya Pak. Sama-sama Mbak. Kula sawang lampahipun kenya ayu wau dumugi konten dalem sesarengan kenya wau bikak konten cekek. Lah kok kawontenan malih peteng dedet jumput irung. Sedaya sesawangan padang jinglang griya wau lan taman ingkang asri ical plas ingkang kula sumerepi gantos gerbang makom ingkang cemeng tur ing kawontenan grimis riwis-riwis tebih saking griyanipun warga. Kawontenanipun peteng tur jembrung. Sanalika badan kula gemeter raosipun ajrih mana deg-degan keringet asrep gobyos saranduning badan. Kula enget donga nyuwun kawulujengan dhateng Hyang Widi Wasa. Nalika kula noleh wingking kaliyan donga dermimil, mobil kula unduraken alon-alon ngantos dumugi margi ageng langkungi Gang Mawar lan Melati ingkang kula sumerpi wau. Dumugi margi ageng, mobil agi-agi kula gelak tumuju griya. Mobil mlebet garasi arta ingkang kula tampi lajeng kula pendhet saking sak. Terus kula sukaaken ibunipun lare-lare inggih pajeng kangge blanja niku ateges rak arta saestu. Dados Mbak Yati, Mas Bimo, arta ingkang damel blanja ibunipun lare-lare enjing niku nggih arta saking alaming lelembut. Cutel.